Ojo wedi aja geter. Minggir, alah alah minggir, minggir. Ayah seneng-seneng ada. Monggo. Ora maju tak antemi lho. Iki ana ngene iki apa lah alah alah. Ditangkapi. Dalam sejarah gandrung Nabi kapan? Angger iso ngiringi tawahi 100.000. Duite kiai kondang arek. Ora usah ndaku. Tak undakno, Kang. 300.000. Plus 10.000. Aja wedi. Aja geter ana moden ana. Yo. Kok cekel manuk mbok cekeli, Kang, ngene. Tekem arek. Ini orang ngedemno Pak Bupati karo. Ayo Kang Mas join kali kula. Ora sangel-angel. Sauni-uni mlemku sidahan. Ku cari-cari teman hidup yang sampai sekarang belum juga ku jumpai. Warane ku apik iki. Mbah nek kelakuane sing ora reti aku. Ku ingin menikah cukup hanya sekali. Sing muni kene lho kan zaman ora aku. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Lagi iki lho Dek Maju. Aja gelem diakali zaman. Sing vokal metenteng ndek ngene bloko. Maju sekali. Bayaran tak unggahno Pak Bupati mbah lho Pak iki kok. Kudu cerdas. Ayo bareng sak dua kosida bar mulai non saya duwe mangan ora iki kok. Diweki Mbah, diwene. Wis entek. Gusti, Gusti. Iki nek tak suwekno kan iso segane adem. Ana kiai kondang arek dinget neh omonganen. Ku cari-cari teman hidup yang sejati. Sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali. Bahagia sampai ada cucu nanti. Panitia adalah ya iki nek ngoten iki. Nggih. Wis karek 5 menit bar. Aku nek ora nyangone ora di duitku mang ya. Titip kanggo ponakanku. Ora sak akeh 10.000 cukup. Duh.
Kiai sugih hari ya sepuluh. Tak mentolo men ya mentolo. I. Ora. Rasah inget-inget, rasah inget-inget. Eh, bonus 10. Tambah congkas. Rokok kundi iki mau. Plus rokok sebelah. Dum karo bolo-bolo rokok enek duwite aja. Eno ponakanku. Nggih. Mbah. Nek mbok terus-terusan ya entek tekor aku engko. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Duh. Pentolane ceblok jebulan. Lho pentolane ijo arek. Ana tek lato-lato iki. Wong anem iku lho. Nyen penggemare Kang Jaman kebangetan kok. Ijo arek lato-lato.